Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan para siswa SMA Negeri Kalih Klaten ingkang kula tresnani. Wingi sampun nate sinau babagan tembang maca pat pocong nggih to. Lajeng wonten ing eksposisi upacara adat mantu menika caranipun sinau meniki mangke kula angkah dumugi sekawan pepanggihan nggih utawi 4 pertemuan. Pepanggihan ingkang sepisan mangke para siswa nyobi maos teks wonten gambaripun lajeng dipun damel mind mapping kanthi manual. Bangun wedding organizer utawi panitia pernikahan. Nah, menika saged wujud lelati jasa pernikahan menika saged kangge tambah-tambah pangupa jiwa utawi pados arta. Menika manfaatipun kathah sanget lan mangke badhe dipun andharaken sanes-sanesipun malih. Makaten monggo dipun simak kompetensi dasar indikator menapa ingkang kedah dipun lampahi dening para siswa. Semoga dipun katosaken terus makaten. Nggih, mengke sehingga diperlukan pembelajaran asinkronus sehingga mengke para siswa saged maca kanthi permati. Lajeng wonten balangan ganta. Balangan ganta kuwi apa to? Gantal kuwi suruh kuwi sedah. Nah, werdine apa? Maknane apa? Enek sing darani gondang kasih, wonten ingkang disebut gondang tutur. Mengke saged dipun maos piyambak. Lajeng urutan sak candhakipun nggih menika midak wiji. Midak wiji iku sing midak sing kakung nggih. Wiji sing dipidak iku ibarate menika tigan utawi ndok. Kuwi ibarate jelaske wong sing wis wani rabi, piyayi ingkang sampun wantun krama utawi wantun ijab kabul menika ateges sampun wantun nggih nurunaken wiji suci minangka sehat Mas Noval? Alhamdulillah sehat Pak. Alhamdulillah. Ketok seger banget gambarmu, cah bagus. Nah, ngeten Mas Noval. Enten sing disuwunke pirsa menapa mboten? Enten sing disuwunke pirsa napa mboten? Mboten enten Pak. Mboten enten. Nggih, tugas-tugasnya pun cetha nggih, Cak Bagus. Nggih, Pak. Sampun. Nggih. Wis pokoke manut derek dawuh Bapak Ibu guru, montak, mantuk, mesem, roh esemu kabeh wae aku wis seneng. Dadi ateges murid-muridku ning kono do sehat-sehat kabeh. Engko lek ketemu kula Pak Haji saiki gundul rambutnya kok ical Pak, nggih menika nggih nguwatke sinyal jaringan internet ngono ya. Nggih, matur nuwun Mas Noval. Lajeng pengin ngertos wontenipun melih Mbak Tria Prasasti. Nggih, Pak. Nggih, sugeng enjang Cahayu, Mbak Tria. Nggih, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih, Mbak Tria. Wonten ing upacara adat mantu menika lak jenis tekipun eksposisi, gitu. Jenis tekipun eksposisi. Wau sampun kula andharaken setunggal struktur eksposisi. Nah, ciri-cirine siji mau. Ciri-cirine eksposisi iki napa to, Mbak Tria? Eksposisi iku ciri-cirine apa kira-kira? Berdasarkan fakta, Pak. Berdasarkan fakta. Lajeng strukture sing sepisanan diarani napa wae Cahayu? Eksis.
Wis, isine napa isine? Isine yang fakta yang diandarakan apa seperti tema yang dibahas di teks tersebut. Matur suwun Mbak Tria. Mbak Tria sampun nate dateng tiang mantu, maksudnya tindak utawi kisah wonten ing kene kiai sing gadah damel mantu nate. Sampun. Sing paling berkesan saking peristiwa niku napa, Mbak? Resepsi, Pak. Resepsi. Matur nuwun nggih, krungu guyune wis marahi marem nggih kancane kita sehat kabeh. Matur nuwun Mbak Tia, mugi tetep sehat nggih. Tampilan menika nedahaken penilaian harian ginakaken Office 365. Tampilan ingkang awujud tampilan desktop komputer menika saged tinggi kangge ulangan utawi penilaian harian kanthi online ginakaken Office 365. Saksampunipun mangke kacekap anggenipun nggarap soal. Menika soal namung tulodo kemawon dipun damel ngangge pilihan ganda. Sasampun para siswa cekap anggenipun nggarap evaluasi awujud penilaian harian, lajeng dipun submit. Nilai gunggung biji menika saged dipun tingali langsung kanthi ngeklik view result. Nah, pojok kanan atas menika wonten nilainipun. Gunggung pikantuk nilai 60 saking 100. Lajeng ugi menawi dipun garap ginakaken HP utawi Android, tampilanipun kados wonten ing layar. Nah, menika tampilan-tampilan ingkang awujud evaluasi sak sampunipun pasinaon. Bibaripun menika biasanipun dipun wonteni panutup utawi generalisation mekaten ingkang ginakaken Zoom meeting malih saged utawi WA saged utawi sanes-sanesipun. Wasipun generalisation nggih menika paring riwet dhateng siswa ingkang sampun dumugi ketuntasan belajar minimal lajeng badhe ngrembak wasipun utawi asilipun pasinaon sadangunipun setunggal KD menika lajeng dipun paringi dipun sukani kesimpulan.